Dueti, salah satu mendueti saya. Apakah Mas Rompi Manis atau Mas Kentung? Mas Kentung ya? Wah, denger Mas Kentung ya? Ayo Mas Kentung. Peteng rasaning ati kang nandang sengiteng liyan hanya wang aku kowe lampung katresnan kang mas wong bagus tak jeluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah rek kuwasa kapas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan kapas mustikan Yoga Kentung, pembonang Jawa Timur Sumber.